Pulau Jawa. Pancen luas lur, akeh gunung-gununge sing isih padha aktif. Apa wae gunung-gunung kuwi? Contone gunung-gunung paling aktif enek Pulau Jawa menurut Sego Rasa. Tapi yo kuwi aja lali di subscribe, like, and comment. Gunung-gunung sing kaya dobelmu iki jan gede-gede tenan, sing ledakane marem-marem, sing kene Pulau Jawa bakal tak tampilke beserta panggonane karo contoh-contohnya. Oke. Number 5. Gunung Merapi. Gunung Merapi iki panggonane enek Yogyakarta. Gunung sing mbiyen juru kuncine Mbah Marijan iki. Wah, nganti ra kuat Mbah Marijan nganti ora enek. Iki gunung sing pertama. Number 4. Enek meneh Gunung Kelut, enek Jawa Timur. Gunung iki yo lumayan gede, nak menggo ora main-main, iso nggae geger sebagian sak Jawa Timur. Wujude gununge apik tapi yo medeni. Hedeh deh. Number 3. Gunung Krakatau, enek Selat Sunda kono. Iki lavane sing mari bahaya, enek tengah-tengah. Diano kaya ngono wis persis kaya umbelmu nak encer. Number 2. Gunung Bromo, enek Tengger, Jawa Timur. Nah iki Jawa Timur meneh. Asline iki Jawa Timur ki yo waduh rada bahaya, dikepung gunung loro sing gede-gedene. Sak gunung kembar wae, kok gunung kembar iki gunung ayo kuwi. Asline kuwi iki jan iki yo wisata. Ning piye meneh? Anak bahaya ya tetep bahaya. Tol Rakang. Number 1. Mbah Slamet, Gunung Slamet di Banyumas. Wah iki yo indah, tur gede dhewe. Lur, gunung sing medeni, sing meledos iso paling semrak setengahe sak Jawa Tengah. Ya oke, wis ngono ya, aja lali subscribe.